Megang napas lan upus. Mapananing ereng-ereng ing aldaka nenggih menika ta warnane Sang Brahmana katon ingkang apep arep Sang Reksi Arjuna Jelur. Sang penemban Arjuna Jelur manten pangestine mateng semedine amung tapa ning pucaking curiga ingkang dereng nate kelampahan. Mila tatan mumukal mancur mencorong mancurat cahya ingkang mijil saking ereng-erenging wukir nanging sejatine metu saka anggane Sang Maratapa nganti kaya ndaru tetarungan kang mungguh ing langit sinung pangari bawa wingit anggegirisi dadak sakoling mangke jroning geter ana mendung mantiyung ing gegana. Sapa tambuh sapa weruh ana raksasa ingkang anggegilani piyak mendung narabas mega hanjok mungguing pacrabaan hanyaut Sang Tapa. Samar pamoring sukma sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu najan ginetak konta kaparapal parandene bali ing palenggane malih nyata datan kena ginagas sarana nalar maksih sedhakep suku juga nutupi babanawa sanga nenggih Sang Reksi Arjuna Jelur. Ana daya pangariba ingkang mijil saking sarirane anempa kanang raseksa kendang kabuncang wuh tibane. Kambil gading kenyamenyan sandang Sang Penemban, Penemban. Kenging menapa? Ing atasipun namung gegulang tapa brata kewala sarira paduka ngantos anggagang ageng. Mongko jengandika menika taksih muda. Pedah menapa lajeng anyiksa raga ngrisak sarira. Penemban, Penemban ingkang maha agung peparing kanikmatan dhateng titahipun. Sawetahipun kamulyan kanikmataning mercapada inggih donya menika dipun pasrahaken dhateng singandika Penemban, Penemban. Saking pangraos kula mertapa mbangun teki menika pakaryaning para brahmana. Nanging kenging menapa ing atasipun sarira ngandika menika kados tunggaling satriya nanging tansah nengenaken dhateng kapandhitan masuh budi mesuraga. Penemban, Penemban, mboten badhe ngunduh menapa-menapa. Monggo kula aturi jugar anggenipun semedi. Sowan kula wonten ing Mlati Sari ngriki. Bebasanipun ulam mungguh ing rampatan sarah mungguh ing lautan. Sumangga anggen pareng paduka badhe amurba dhateng raga kula Penemban. Jeng pantara ratri amung cipta pukulun tanolian kaeksi katuring kang cundha manik kasasat rageng ulun kang sumembah. Mamet prana ana wong wadon ayune kliwat ukur, busanane mung saperangan, sekawit masih den ubet-ubeti sampur kinarya jejogetan. Parandene sakmangke rewusnya sang tapa datan tedas dening aturira. Sampur binuang kemben den geret sinjang sigra cinincingake nganti saya nglegena, saya nglegena. Parandene begegeg kaya tugu Sinukarta sang tapa. Sabaring mlaku sineblak angin Garuda kontal. Gong ilahe ngawik namastu namasidam. Aja ndadekake kaget ya sira Arjuna jelur ulun dandang manguring ngejawantah. Inggih ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sarawuh paduka wangadi pukulun. Ya ya. Ulun tampa kaliya gedhening tyas ulun kang tanpa pepindhan pangestu ulun tampanana. Kapundi jimat paripih pukulun. Kenging menapa paduka kepareng amarpeki anggen kula mbangun yoga brata. Iya ya kaki. Sejatine ora ana liya. Ulun mung kepengin mbobot lan ngantep gumolong ing tekadmu nyatane. Datan kengguh dening panggodaning raseksa saka ing dandang mangure lan uga wadya balaku. Nganti ulun pribadi ingkang anyalirani. Parandene babar pisan sira ora kengguh. Sejatine apa ingkang sira gayuh nger jelur? Nuwun inggih pukulun waleh-waleh menapa? Esdening manah kula tanah sanes kejawi anggen kula kepengin pinanggiya kalian pamong tumuwuh. Nuwun inggih Ki Lurah Semar Badranaya. Apa sababe jeneng para kaki kepengin tansah cecaketan kelawan Ki Semar Badranaya? Nuwun inggih pukulun. Estonipun tanah sanes kejawi namung kula ngrumaosi bilih marcapada menika mboten badhe manggih katentreman menawi sang pamong sejati mboten makarti, menawi para satriya mboten caket kalian pamongipun, menawi sang pamong sampun mboten kasdu nuntun jiwaning para satriya, kinten kula jagat menika badhe bosah baseh pukulun. Tobat, tobat. Iya ya kaki waleh-waleh apa? Sejatine warana iki durung bisa kawiyak mung wae. Rening sira wis nebus kanthi laku mangun yoga brata. Ancas sing sedyamu kang mengkono becik tumraping jagat raya iki. Mung wae cara-carane Ki Semar Badranaya saiki isih kaling-kalingan ron salombo. Coba kaki munggah marang pucaking Gunung Tidar. Tali tinen kanthi permati apa ingkang mapan ana pucaking Arga Tidar. Kula wis ulun kondur makayangan jandang mangore ngger jelur. Surem dewangkara kingken lir manguswa kang Payon. Ong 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 denyo ilang memanise watananira layu kumel kucem rahnyo maratani. Tanpa kenyono-nyono iki ana sawijining satriya ingkang ndedheprok aning ngarsaning sun. Kanthi arawat waspa netesake luh nganti tumiba ing pacrabakan iki. Raden, sira iku sapa lan ya gene? Lelakon apa ingkang tumiba ing sira? Kaya abot rasamu ing atase sira durung nate tepung kelawan aku parandene. Najan ora tuwuh pangucapmu sesambating batinmu kaya bisa tumanduk ana ing pepulunge atiku. Aduh, sang penemban, kula nyuwun pangayoman kontrang kantringan lampah kula binujung dening raksasa. Ing atasipun kula nembe kemawon awulan madu angraosaken kanikmatan anggen kula badhe bebrayan kalian garwa kula Siti Sendari atmajaning Nalindra Ndrawati wa Prabu Sri Bathara Kresna. Parandene kadi negari Ndrawati ketaman wewelak bebendu. Apa sababe dene mangkono? Inggih nalika semanten rikalaning ramening pawiwahan dhaup kula kalian Siti Sendari sineksen dening para raja ingkang boten sekedhik cacahipun kedadak wonten minggahipun wulu cumbu Lurah Semar Badranaya minggah pendhapi ageng negari Ndrawati sekawit tinampi dening Kanjeng Rama Mara Sepuh Kanjeng Prabu Harimurti kanthi tanduking patrap memiluta memalat ngemuti bilih Kyai Semar menika ugi pamonging Pandhawa. Namung nyatanipun mrucut saking panginten jebul Kyai Lurah Semar kumawantun nyemoni dhateng Kanjeng Rama Mara Sepuh najan namung wujuding rerepen parandene nrunyak kadidene nyampar pundak ngepel mestakanipun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Aduh panembahan, tinarka Kanjeng Rama Prabu setunggaling nalindra ingkang tuneng patrap mboten netepi jejeke ngadil miwah mboten lenggahi traping tata krami. Ing atasipun amemantu mboten sarembak kalian besan lan wantun dhaupaken kula kalian Siti Sendari ingkang boten tinenggan dening Kanjeng Rama Janaka lan Kanjeng Ibu Wara Sembadra. Najan tombok menawi sedaya ucapipun Kaki Semar kala wau wonten leresipun, nanging jebul kirang trep ing atasipun namung sipating batur. Kumawantun nyahak dhateng wewenanging Nalindra Agung. Kumawantun nguman-uman dhateng Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Saking mesguling raos kula, Kyai Semar Badranaya kula ujar-ujari satemah labet saking anggen kula ngampet seseking dada kula. Kula wutahaken wedaling idu kula. Kula dhawahaken wonten kuncungipun Kyai Semar Badranaya. Kyai Semar kesah saking Ndarawati nanging Praja Ndarawati ketaman dahuru keleming toya miwah kobong dening dahana penemban. Jaja muntap lir kinetap duka yayah sinibi. Jaja bang mawi ngowi. Raden, kowe wong ora maca labuhan. Kowe ora nitik karo kasetyaning liyan. Wiwit jaman Sang Manu Manasa, Kyai Semar wis nyemar kanthi tansah ambabar rasa sabar lan mulur ing nalar. Begate makantar-kantar sing dimong Semar cahyane dadi sumunar. Arum gandane kawentar malembar nganti ngebeki jagat jembar. Raden, sing dimong Kyai Semar padha dadi wong, ning sing ngemong omahe wae kothong. Sing ditirakati padha dadi piyayi, nanging sing nirakati ora tau diciprati. Sing ditutke padha dadi penggedhe, ning sing ngetutke tetep kere. Sing dibantu mubra-mubru, ning sing bantu ora iso ngaru. Mongko ora ana tembung kang luwih luhur kejaba wong kang gelem mundi-mundi menyang wong kang wis gedhe labuhe. Jagat raya iki, jagat raya iki sing landhepe pitung penyukur, ora ana barang landhep ana ing donya iki kejaba mung ilate menungsa. Tak baleni sepisan maneh, sing landhepe pitung penyukur mung ilate wong. Obahe ngilat yen nggo tutur becik muwus utama bisa gawe rena. Tumrap para hambek wicaksana, obahe ngilat mau diprayitnani aja nganti gawe tatu. Kowe ora mung gawe tatune sing tau momong kowe, nanging kowe wis wani tumindak sing nglar saka ing kautaman. Aku krungu kondhange Abimanyu, nanging kowe kaya dudu menungsa anak Janaka. Oh. Wadananira ayu kumel kucemrah maratani. Ayo, tujune kowe ketemu aku. Aku dudu sapa-sapa tumrap kowe. Nanging aku krungu critamu wae. Kandhamu kabeh mau ngenek-eneki rasaku. Yen nganti perkara iki kepireng dening panengah Pandhawa wong tuamu, kowe dadi apa? Kowe dadi apa? Aduh, penemban. Oh. Kula nyuwun pejah kemawon. Kula nderek paduka. Kula sampun lingsem nyawang soroting Hyang Pratangga Pati. Kula sampun mertobat. Kula sampun mertobat penemban. Yen cak-cakamu kaya mengkono mau, kowe saiki kandha tobat, aku durung percaya. Kula tobat penemban. Menawi paduka mboten kepareng nekseni anggen kula mertobat. Kula kapejah ana wonten mriki kewala penemban. Iya. Nanging gandeng tumindakmu wis kliwat saka ukur lan kliwat saka wates, watesing kasatriyan lan kamanungsan. Titi mangsa iki aku mung kepengin bukti. Aku kepengin bukti, aku kepengin nekseni. Kowe aja cedhak karo wong tuamu dhisik. Merga pawarta iki wis sumebar tekan ngendi-endi. Iba kaya ngapa wiranging wong tuamu. Iba kaya ngapa leluhurmu kang wis ana swarga dene duwe putu cak-cakane kaya Brahma Corah. Aduh, inggih penemban, kula nderek paduka kewala. Kowe ngaku ana ngendi-endi dadi lananging jagat. Kowe ngaku dadi jagoning dewa. Nglelanangi temen kowe Janaka. Ya. Aku njajah desa Milangkori mung ngupaya kowe. Ana wong lanang kang kemewat kaya sira. Urung lega rasane atiku yen aku Abimanyu babar pisan ora ngira kowe melu pendhita iki. Iki sapa? Menika guru kula inggih tiyang sepuh kula sakmangke Sang Reksi Arjuna Jelur. Kanjeng Ibu kados pundi purwanipun dene ngantos kedarang-darang nglampahi lelampahan ingkang kados mekaten Ibu. Ya iki aku wis setahun ditinggal bapakmu. Bapakmu ya ngono kuwi nek lunga wis ora nganggo antan-antan. Kaya wong ora duwe dosa. Kaya wong ora duwe anak bojo. Lunga sak geleme dhewe. Anggepe apa kaya lanang-lanang dhewe mula. Karepku aku namur laku iki mau supaya aja kawruhan dening sapa wae aku arep ngajar bapakmu. Tenan kok nek pethuk tenan tak ajar. Ibu kula nembe mapan wonten lampan ingkang gawat. Athik apa? Ya lanang-lanang. Apa rumangsane dadi wong lanang ki mung cukup ngayani? Apa rumangsane dadi tetungguling kulawarga mung cukup menehi kamulyan? Nanging Kanjeng Ibu rak sampun radi sepuh. Tuwek apa? Sampluk sisan kowe. Ngarani aku tuwek. Nek aku ngrumangsani kempong perot jambul wanen mosok aku kedarang-darang goleki bapakmu. Inggih. Kula suwita wonten ngersanipun Sang Resi Arjuna Jelur. Arjuna Jelur ingkang ana pengarepanmu inggih Ibu. Abimanyu kula wonten dawuh Rama Penemban. Iki ibumu. Inggih Penemban. Ibumu kok isih ayu. Jare pendhita kok mripate nek ngingetke aku kok mlilik. Kowe kok oleh guru kaya ngene. Inggih, entuk mono ngendi? Kula mboten ngertos. Menika dalemipun pinggir lepen. Guru kaya ngono kok mbok suwitani. Ibu sampun ngendika mekaten. Menika ingkang sampun peparing pepadang dhateng manah kula. Satemah Abimanyu sampun andhodha dhateng reng kalepatan. Kowe duwe luput apa? Sedaya sampun kula aturaken wonten ngersanipun guru kula, Begawan Arjuna Jelur. Abimanyu, kula wonten dawuh. Kowe ora susah rembukan karo ibumu. Tak sawang saka Pramana Jati ibumu kaya lagi kodheng atine. Inggih. Raden Ayu samukawis wonten kula, samukawis pamurbaning lampanipun Abimanyu wonten tangan kula. Lakar sakmenika Abimanyu sampun dados yoga kula. Dadi anakmu. Nek bapakne ora nglilani piye kowe kok ngaku anak wong bapakne lagi lunga ora bali-bali. Mangke menawi wancinipun tartamtu badhe kondur. Baline Pangeran Janaka besok kapan? Kula mboten saged matur lan amangeni dinten wulan miwah taunipun. Namung ingkang langkung wigatos titi mangsa menika saking pemanggih kula ingkang saged madhangaken perkawis inggih namung Kiai Semar. Nanging nyatanipun Kiai Badranaya samangke kados ical jinempa ning angin. Mila prayogining lampah titi mangsa menika ingkang langkung wigati namung ngupaya ing pundi dunungipun Kiai Semar Badranaya. Mongko kula sampun nampi dawuh saking dewa bilih wekdal mangke kula kedah naliti pucuking Gunung Tidar. Menawi Raden Ayu kepareng badhe kula kanthi sesarengan kan Raden Abimanyu minggah dhateng Gunung Tidar. Ketemu meneh. Oh. Oh. Ah. Ya. Ah. Ilaheng awik namastu namasidam. Kaki Arjuna jelur ayo kaget ulun Bathara Surapati. Nggih, ulun Bathara Budawa Kaya Brama. Kaki ulun nedha nrima dene daya pangaribawa ingkang tuwuh saka raganira bisa anjalari ulun bali wujud sekawit. Nalika semana ulun kesiku dening Kyai Semar Badranaya ingkang sanyatane tanpa palilahe Ki Semar Badranaya ulun rening ora narimakake lamun to Ki Semar dicecamah dening bocah. Ulun agawe prahara banjir bandang malik watu. Kakang pukulun Sang Hyang Bathara Brahma uga ngrakit dahana murup ingkang ngobong kraton Ndorowati. Ning jebul kabeh mau ora ndadekake keparing galih Kyai Semar Badranaya satemah ulun didadekake raksasa. Mula kaki reni samengko ulun wis luwar saka penandang. Muga-muga Kyai Semar enggal gelem bali maneh nyemar lan momong marang momongane kaya sekawit supaya jagat iki anane muhung manggih rahayu niring sambikala. Nggih. Aduh pukulun iye. Ngaturaken agenging panuwun pukulun. Lajeng menapa ing kedah katindakaken dening Arjuna jelur pukulun. Sira munggal tetep nancasing setyamu munggah ing Gunung Tidar. Mung wae kang prayitna jroning Pramana Jati merga titi mangsa iki Lelakone Kyai Semar lagi gawat. Sisip sembire luput katuranggane iki mengko bakal mahanani rusak ing jagat saisine. Mula kang saka kuwi kurangane apa? Kantinen, kantin kabeh kang padha nandhang luput pasrah bongkokan marang ngersaning Sang Bathara Semar. Ngarsa madhangi jagat duk mungup mungupaning pucak ing wukir marbabak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung gunung. Punapa mirah ingsun prihatin was pogong mijil tuku tak tanpa karya rinemekan Gusti. Oh, oh. Kendhit nimang kula wonten pangendika ingkang adhawuh. Aku krungu jaring mbok bakul sambewara jare kowe unggul yuda. Prabu Duryudana seneng atine. Pandhawa kocar kacir mbuh lungane lan noknon nggih. Estonipun negari Ngamarta sampun bedah sinwe bedah. Oh. Yanto sepo sepi samun parandene awit dayaning cahya kuning gumrining kaya kencana sinangling ingkang tuwa saking pucaking Aldaka nganti dadi pangeram-eram mangkono lampahira Sang Arjuna jelur wirandungan Dupi mulat cahya ingkang kadi mangkono saya pineksa jangkahe munggah ing undhak-undhakane Ngaldaka nganti daleweran kanang riwe. Kagyat saya caket unggihane Sang Reksi Arjuna Jelur. Mung kandhek dupi wis watara 7 jangkah tumeka ing dunung cahya kuning. Geter sukune. Saya ndrodhok sarirane awit ana daya luwih ingkang mijil saking cahya kuning maya-maya. Saya kaget ing griya Sang Reksi Arjuna Jelur dupi ana swara kang tanpa rupa ingkang mijil saking tengah-tengah pucak Aldaka saking telenging cahya kuning. Mangkono wuwuse. Ii mangkota titah pangaribawamu teko adem temen. Mara-mara gage ngadhepa mrene lungguh kang prayoga Kisana. Janianing talaga kadilangit mambang tang pasulan upamaneka. Nggih pukulun sowan nampa wonten ing ngarsa paduka namung badhe masrahaken lumampahing lelampan tumraping titah marcapada kinten kula. Sampun boten wonten pengajeng-ajeng badhe ndandosi dhateng risaking kawontenan. Rehne nyatanipun wonten pituduh jati ingkang ngener dhateng ing papan mriki. Kula pitaya inggih wewayangan paduka ingkang sarira kuning maya-maya kala wau ingkang dados jalaran padhanging jagat pukulun. Uga kaendaning urip kang kebak rasa asih lan rasa katresnan. Ing pangajap tak jaluk wibawamu iku ya busanamu, setya lan jujur kuwi ya penganggomu, teguhing jiwamu ya kratonmu sing sejati. Kabeh iku wujud kesugihaning batin. Yen wis sugih batine, cak-cakaning menungsa yekti bakal uga sugih laire. Batin ingkang sumunar ning jagat lair, lair ingkang bisa nggeret marang batin, mangkono iku tegese urup ing urupan. Aduh pukulun kula ngaturaken gening panggon. Arjuna Jelur wonten dawuh. Kang padha prapta ing kene jangkep pepak Sinaroja. Ana kang asipat ratu nanging uga ana kang sarira satriya. Nuwun inggih. Ketingalipun kathah janma ingkang kepengin ngaup wonten ing sahandap pengayoman paduka. Iya. Kapeksa ulun kepengin bakal ngaton. Ulatana kanthi tanceping pramana jati. Ya ulun iki sejatine Sang Reksi Semar Kuning. Aku ngerti cahyane wong semene kang padhang ya mung sira. Liyane iku peteng kabeh. Nuwun inggih. Yen to mangkono sira tak anggep dadi siswaku, Jelur. Ngaturaken agenging panuwun. Sisan damel kalian anak angkat kula inggih siswa kula pun Abimanyu. Piye? Kula gadah siswa naminipun Raden Abimanyu. Abimanyu ya ana kene. Nuwun inggih. Sampun kula kanthi. Sing endi? Sing endi? Jare kongkonen rene. Abimanyu kon maju mrene. Abimanyu, Abimanyu kula wonten dawuh. Maju ana ngersane Sang Maharsi Semar Kuning. Raden, kula wonten dawuh. Mbok kowe guneman seklimah rong klimah wae. Aku tak kepengin krungu najan kowe wis dadi siswane Begawan Arjuna Jelur, nanging ideping tekadmu tak sawang. Batinmu kok kaya durung resik. Aduh. Arjuna Jelur kula wonten dawuh. Abimanyu iki isih ana sambung rapete karo para ratu lan satriya sing ana mburimu kuwi. Ning siji wae kak ora ana sing gelem kemecap. Jane yen apa? Werkudara aku ya bingung. Kaya mlebu ning alam pangimpen. Bagus. Bagus kowe Abimanyu. Ya kaya ngono kuwi. Jiwa satriya ki ya kaya ngono kuwi. Sing tau tak sumurupi wong sing wis nggayuh tataran ngelmu luhur. Godha rencanane abot ora enteng merga siji. Wong nggayuh tataran ngelmu luhur kuwi kudu lembah manah. Sabar-sabaran reh ngudi menyang tindak utama. Loro, ora owel menyang apa wae kang didarbeni, sak mangsa-mangsa pinesti kudu wal lila ngurbanake apa wae kang kadarbe. Nadyan to wadhake sisan ngelingi wadah kuwi dudu aku sing sejati. Sabanjure wong sing tansah ngugung kekarepan mburu urip bungah lan marem, akeh-akehe tumindake tuna dungkap tegese kebat kliwat. Nek ana jaman akhirat wong sing kaya ngono mau ora bakal kopen. Wiwit sekarat, sekarate suwe krana ora idhep dalaning pati, pati pataka manjing kasampurnan merga isih kegubel dening pakartining pancandriya. Kowe ngaku dadi satriya nanging ora bisa menep pancandriyamu. Satananira ayu gumel kucemrah maratan. Kowe duwe maratuwa? Gadah. Endi maratuwamu? Gong Ayo tak jak nang ndi ta? Golek maratuwa. Kowe iki ora ngerti wigati barang. Ayo rono Kang ya. Ayo. Aku nek ngene iki ya mending dawet ayu. Sing dembung terus. Karepe iki tangane iki kemitir kudu ngedum amplop wae. Wong selak kemitir. Endi maratuwamu Bimangi? Nggih. Mara sepuh kula Nalendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna inggih ngina ingkang ngemong kula Kyai Semar Badrana. Luwih dhisik langka ana. Aku gumeni sing wong ireng iki kok kaya grumeneng. Ketok iki kok piye ngono. Halo, apa kabar? Tak medun melu-melu ki ngopo? Heh? Kowe kok dadak melu-melu ki ngopo? Kakang Semar, yen ora tak coba nganggo lelakon kaya mengkene iki mesakake Kakang Badrana. Lah nek mesak-mesake kok nimbrung perkara. Iya. Melu kowe. Lha apa gelem 200? Kakang, jagat Janaloka iki tak pasrahke sak wutuhe. Mongen ya, Kang. Aja gelo atimu, pancen dadi pamong iku kaya mengkono iku. Aku ora gelo. Bali yo, bali yo. Aku ora gelo, Guru. Wis. Wis. Aku ora susah guneman apa-apa, kabeh wis tak gunem. Aja angkuh mundhak kokean mungsuh. Becik sing grapyak sugih sanak aja cidra ndak ora dipercaya, becik sing tetep akeh sing anggep. Memuji, Sri